Muni ngantil cangkemmu. Lha iki lu ngomong apa-apa wis arek ngantil ta? Ora ulung sampean aja maido ngene. Cenging mriko niku wis ulet. Do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampean janiki aja maido dulmo gati. Mungsuhmu. Onto Cina, kula kalah Cekrowo. Iya Gusti tak takoni. Kok iso kalah? Antarsina iki sak anakmu kowe iki Pak Dene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durung ganti karepe cara aku izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin apa? Mulang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adi budidaya menang ya la ijo. Pun saiki ngaten mawon. Kula wae kon mulai bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kula wae kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki mung sesuk dilondak terjadi belang blote Jaja Binangun. Nek belang blote Jaja Binangun, kula wae mati niku mesine sesuk iso do munggah jual kula nyemplung neraka. Ewa dene nyemplung neraka, sampean tok mawon. Ampun ngejak kula wae, sampean kuwi dadi intip ing neraka wangun. Dinuwi kula sarminan ing sun jagat wasisaning Bathara paman Basa Jenar mugi kaprayogakno anggen jengan dika lenggah wonten ing madyaning datur ing negari Ngastina dinten sak mangke menika paman Basa Jenar kawula nuwun ngger anak Prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang abdi ing kepatihan namung dherenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu Ngastina sampun lo tampi akarya bombong raos ing manah mboten langkung kasengke cakno anggen jengan dika lenggah paman Basa Jenar kawono nggih anak Prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan wonten negari Ngastina titik lenggan sak mangke menika nggih anak Prabu Duryudana. Oh Durno, Bobon Sukolimo, kasih kecano angin ibu lenggah mataling datu yang negari Ngastina tinton samangke mereka, Bobo berban Durno yang Sukolimo. Ah, stok suara sila bertopo soal gimbal, semua nanti, hawala. Kulo nuning geger, sampun beten girang prayu kipiswani pun ingkang Bobo yang Sukolimo. Wonten negari Ngastina tinton samangke mereka. Namung kemarin kau pulang ngaturaken putio astuti ini pun ingkang bopo ing Sukolimo kunjuk ngerso matukah anak Prabu Ngastina ngger anak Prabu Duryudana sampun lo tambi akaryo bombong raos ing manah mboten langkung kasih kecakno anggen jengan di kolenggah kula nak nan sampun mboten kirang prayogi pisuwani pun ingkang bopo ing Sukolimo dinten sak mangke menika apa dene sira Dimas Surtayu prayogakno gone si adi ngadeg ngarsanipun gagang Yayi Dimas Surtayu. Lho diwaji sesembahan kula. Sampun mboten kirang prayogi kula ngabian tulung ngerso paduka. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Ndak tampa si adi atur bekti kelawan pun kakang. Ora liwat pangestu nipun kakang maratakno mring sagung para soto Kurawa. Kadang-kadang ingsun kanggo dang gantung sibo. Lho, menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula. Sinten Prabu Duryudana? Pun mangke Koko Prabu. Dening sawetawis dangu rawuh jengan dika Kanjeng Koko Prabu Mandura. Rayi para ing Ngastina ngaturaken pasegan panorami. Kunjuk sandham padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Sesembahan kula Koko Prabu Duryudana Baladewa ing Mandura. Jagat wasisaning Bathara wayapta jagat. Yayi. Sampun lo tampi asung pasganipun paduka Yayi Prabu ingkang rumentah dhateng neraka para ing Mandura. Akarya bombong raos ing manahipun ing neraka ing Mandura namung kepareng kosok wangsulipun. Kepareng ing neraka ngaturaken pudya pangastawanipun ing neraka kunjuk ngeso paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi akarya bombong raos ing manah
Mboten langkung kasih cak nuang kenjengan di kolengga. Hi, yai. Samun mboten kirang melayu kibiswani pun ngerungu ing manduro. Titik kelenggan sak manggi meniko. Yai Prabu Duryudana. Koko Prabu. Sewu-sewu kalapatani pun ingkang rayi tadah wadono. Dene dinten samangke kula wantun hamba yang dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Miwasangganing para sepuh Paman Hari Sembuni, Bapa Durna, sedaya katuran lenggah madaning Datulaya. Monggo dinten samangke menika sanes dinten pasewakan. Nanging kok menawi karya kejut penggalipun mau lenggah para sepuh ingkang sampun lenggah madaning Datulaya. Sebab sangge menapa dene kula ngawontenaken pepanggihan ingkang benih kalawan adat ingkang sampun Koko Prabu Baladewa. Kula nuwun mangapunten nggih. Pangintenipun ingkang bapa ing kepatihan, ingkang abdi ing kepatihan, ingkang paman nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe suwala. Monggo klatri paring dawuh. Sabab menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalawan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharna dinten sak mangke ing bapa nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda paduka anak Prabu Ngestina nggih anak Prabu Duryudana yai nadane ingkang raka ing mandura persasat kadis kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngestina mboten wonten ingkang gumana mosek wonten manahipun ing raka kejawen namung pangajaping manah kula daya-daya kula pikantuk dawuh saking paduka yai Prabu ing mekaten gandheng raka sampun kepareng sowan wonten garing Ngestina yai tumuli kababarna menapa wigatosipun dening paduka yai Prabu kepareng ngawontenaken pepanggihan kelawan para kadang menawi kepareng kabedharna kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tuwa paduka yai Prabu Ngestina. Nadyan ingkang bapa ing sekolah limo semanten ugi nggih. Gandheng dinten samangking bapa sampun kepareng sowan wonten ing Datulaya negari Ngestina. Kados menapa ing dipun aturaken Adipati Harya Sekenituwin anak Prabu Mandura. Mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung ya sing pangandika paduka anak Prabu. Ngrembak perkawis menapa tumuntun kababarna. Kula nedya ngangrungaken jangga midhanget ingkang tetela sabda utama paduka anak Prabu Ngestina nggih. Anak Prabu Duryudana hanjrah ingkang wis witurum kasiling samirana mrih sekar gadung kunas kandanyo maweh raras pernaning dia timbalan yai wale-wale menopo hanggen kula ngawontenaken pasewakan dinten sak mangke benih kelaladan ingkang sampun mboten badhe ngrembak perkawis negari miwa mboten badhe ngrembak perkawis kanalindranipun ingkang putra pun Duryudana
nanging kula badhe ngungkap dhateng kejaten ning raos kula. Yai Prabu tumuli badhe ngungkap dhateng kejaten ning raos paduka Yai Prabu menika. Kula nuwun sewu, ingkang dipun penggalih menapa Yai? Kula Prabu. Wonten timbalan. Dangu sangsaning dangu. Kodrating jagat inggih winastan Broto Yudo Jaya Binangun. Mereka badhe nyaketi. Monggo sampun sami kawentar. Bilih Broto Yudo Jaya Binangun mereka perangipun antawisipun Kurawa lan Pandhawa. Menapa ta sababipun dumados perang Broto Yudo? Mboten wonten sanes kejawi namung sami arbat kamukten negari Nestina. Sami arbat dateng kanalindran ing mapan wonten negari Nestina. Jebul pinanggihipun saya nyaketi peperangan, saya nyaketi tumapak ing damel. Anggenipun kula manjing wonten perangan Broto Yudo Jaya Binangun. Bloko suto kemawon blak utang terus terang. Manah kula saya miris. Manah kula saya kawatir durga ngongsongso. Amargi sampun kegawangan wonten ing paduring netra. Nadyan Pandhawa menika namung gangsal glintir saumpamanipun Kurawa ingkang cacahipun 100. Nanging saged kula sebataken Kurawa menika gedhabiah kokean cacah ngrebdo tanpa guna. Ketitik wangsal wangsul sampun kedadosan pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Kurawa dereng nate saged unggul yudhanipun. Mila sampun saged kula pestani. Bilih wonten madyaning Broto Yudo menika tanwandi kula sak kadang kadean badhe tumpes kelor datan posisa negari Nestina badhe kakukup dening para Pandhawa. Ora Bu. Menawi kateman mekaten lajeng kados pundi? Lampahanipun ingkang rayi Nestina pun Duryudana. Bloko suto kemawon. Melang-melang raos ing manah kula. Menawi kula kedah nyabrang perang ageng winastan Broto Yudo Jaya Binangun ila dalah jagat wasisane kebutuh wayah tur jagat. Nyuwun pamunten Yai. Menawi paduka tumunten paring dawuh ingkang mekaten menika kula wau, estunipun upaminipun tiyang nyabrang wonten ing lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah, majeng inggih klebus, mundur inggih badhe telos. Lha pun kados pundi? Raos gegetun ingkang paduka raos saken menika kala wau tumrap kula sampun telat. Kula tumrap kula sampun boten-boten ginanipun. Upami ta paduka Yai Prabu menika boten nandur raos gething keburu sengit dhateng para Pandhawa, tumuli negari menika dipun palih dados kalih. Ingkang sepalih kinarya mukti para Pandhawa, ingkang sepalih kinarya mukti paduka Yai Prabu sakadang kadean. Tertentu lampahan menika boten badhe kelampah. Nanging gandeng paduka cukeng mongko pendawane adreng wonten pundi purukipun kejawi namung kedah nyabrang perang ageng Broto Yudo Jaya Binangun turta menika sampun mujudaken kodrating jagat. Mereka ingkang gadah damel mereka mboten titah nanging dewa sing duwe gawe. Mongko dewa mereka ingkang nitahaken dhateng sagung para tumitah ing mapan wonten ing jagat. Ateges kodrat jagat mereka mboten sagedipun selai kedah kelampah. Lan wontenipun namung sagah lan semaguh sampun ngantos mingkuh sabab menawi paduka Yai Prabu menika tumunti tumuli penggalipun nggadahi raos ajri miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muncrating maros ing mapan wonten ing Broto Yudo Jaya Binangun. Yayi menika tasih wonten kalodhangan, tasih wonten setunggal srana Broto Yudo menika mboten saged kelampah. Menapa saratipun badhe kula lampahi? Menapa saratipun badhe kula lampahi Gusti Prabu? Saratipun namung setunggal. Negari Nestina menika sak petahipun kula aturi maringaken dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Paduka lereh keprabon tumuli dampar menika kalenggan dening Yai Prabu Darmakusuma. Menika cara sarunambirat dhateng lelampahan ing kawinastan Broto Yudo Jaya Binangun. Kejawi saking menika mboten namung kadang-kadang paduka para Kurawa ingkang uwal saking bebaya pati nanging klebet para wadyabala prajurit nayaka senopati Tamtama Bintara sedaya sami wilujeng mboten pejah sia madyaning Broto Yudo Jaya Binangun ingkang ateges
Yai Prabu menika nglilakaken dampar, nglilakaken kamukten negari Ngastina dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Menika Yai Prabu sami kemawon hambirat badhe dumados sing kurban ingkang pinten-pinten cacahipun persasat sampun boten saged dipun wical mawi langaning driji. Inggih. Mila atur kula namung sedhik. Atur kula namung cekap monggo sak mangke negari kawangsulaken dhateng para Pandhawa. Mereka badhe dados sarana paduka uwal saking bebaya perang ageng Bratayuda. Nanging menawi Yai Prabu tumuli cukeng angekai negari Ngastina, paduka ngeman dhateng derajat pangkat bondo donya ingkang mapan wonten negari Ngastina, la iki monggo menika kedah dipun lampahi. Perang ageng Bratayuda kedah dipun lampahi wonten Tegal Kurukasitra, wantun mboten wantun paduka kedah majeng wonten ing pabaratan. Menang apa kalah mereka sampun itunganipun tiyang perang. Inggi, Koko Prabu, matur sembah nuwun paman. Wonten dawuh. Paman Hari Sengkuni gadah pemanggi menopo. Kula nuwun sewu lungkir. Menawi paduka dangu dateng abdi kepatian, mestinipun paduka mboten perlu ajrih. Badhe nglampahi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika. Emut lungkir. Pinten-pinten ewu nalindra ingkang sagah mbela dateng paduka anak Prabu lan pinten-pinten para sesepuh Senopati ingkang pranyata Debya Surasekti kalintang jayaning perang ingkang sagah mbantu dhateng jengandika anak Prabu Ngastina kadosta Sang Mahatmarsi Warabisma, anak Prabu Karna ing Awangga, Kakang Premban Durna. Kula nuwun sewu, menika pitataning jalma unusaning para titah tur pilih tanding boboting yudha mboten saben satriya saged anapaki kridhanipun Senopati Senopati Ngastina. Kula nuwun sewu lungguh, lajeng ing dipun ajrihi menika wonten pundi? Menawi cara kula madhep mantep manjing wonten ing mabaratan, menawi Pandhawa saged tumpes kelor, ateges paduka saged lenggah dampar mboten wonten ingkang badhe ngaru biru kelenggan paduka minangka nalindra ing Ngastina. Inggih. Paduka saged pinardawa kamulyanipun dumugi putra wayah menika lho. Kula aturi menggali babakan perkawis menika. Mila sampun ngantos lajeng paduka menika ajrih tumuli negari dipun paringaken dhateng Pandhawa sepalih. Kula nuwun sewu, cara pundi negara kok diweneh-wenehke karo wong liya? Menawi tumrap kula bebasan sedumuk bathuk senyari bumi, nadana mung sedumuk jembaring bathuk, nadana mung sak nyari jembaring bumi, Ngastina kedah dipun kukui mawi tetesing getih ingkang pungkasan. Menika menawi cara kula. Bodhono. Wonten dawuh. Badhe kathah pemanggih menapa? Nuwun sewu, Ger. Menawi ing Bapak Sukalima menika kula nuwun sewu, kula mboten benten kan menawi dados kendikanipun Adipati Harya Sengkuni. Inggih. Paduka sampun ajrih, Ger. Paduka sampun ajrih. Raos miris ing mapan wonten menggali paduka menika dipun singkiraken. Tumuntun dipun gantos raos madhep mantep anggen paduka badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun. Kula nuwun sewu lho. Ngastina menika kathah para tetiyang ingkang nyatanipun Debya Surasekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding boboting yudha bebasan tinatah menjat jinara menter tinumbak bengkong sinuduk putung menika tiang-tiang Ngastina. Iya. Kula nuwun sewu. Adipati Karna ing Awangga ingkang kraka menika persasat gesangipun sak traju sak babak kalian para Jawata. Lajeng kula menika nuwun sewu nadyan dipun sawang separo netra. Sik niku basa napa niku? Dipandang sebelah mata ngene lho Dik Pati. Maksude dipaji sawang separo netra. Nadya namung dipun sawang separo netra nanging kula menika nuwun sewu. Menawi sampun purun cancut Taliwanda sinten ingkang badhe maido dhateng kadhekipun Begawan Duna. Mangka kula menika dek enemipun kula menika mboten wonten tiyang kang mantun karo Raden Kumbayana menika mboten wonten. Ngono ya Kakang. Nggih, niku saestu Dik Pati. Mila panjenengan sampun ngantos kuwatos. Kula badhe sagah kinangka dados cagak tuwaipun Narendra Ngastina Prabu Duryudana. Nadyan putung kabandhemna, nadyan remuk kasawurna, kula mboten badhe ajrih mengsah anak-anak kula para Pandhawa. Turta malih, nuwun sewu nggih. Kakang Premban Durna menika gurunipun para Pandhawa. Pandhawa dereng nate abenajeng kaliyan Kakang Premban Durna, menawi mangke Kakang Durna menika dipun ajengaken wonten ing pambaratan mungsuh murid-murite. Ketoke kok dereng wonten kelampahan ketingalipun dereng wonten lumadosipun ing atasipun murid
kok saged menang kalian gurunipun menika kok ketingali dereng wonten. Ya ngono ta Kakang? Heeh, bener. Ora ana murid kok menang karo gurune. Nek pangkate sosok pancen dhuwur murid e, ning bab gon kepinteran ora bakal menang karo gurune. Lho niku lho, nuwun sewu wonten. Wonten dawuh, Ger. Menawi tumrap kula pemanggih ngaten menika kok klentu. Lho, klentenipun wonten pundi? Sampeniko kathah tetembungan taruna ngungkuli bapa. Tegesipun murid menika ngawonaken dhateng guru. Tur dasaripun menika ingkang dipun ajab dening gurunipun. Aja kok murid kalah karo gurune menika tumrap kula murid lan nampa ilmu saka guru menika kirang tuwaju. Monggo gegadanganipun guru menika murid nek bisa ngungkuli gurune. Murid nek bisa ngungkuli karo kapinteraning gurune, karo keprigelaning gurune. Tumrap kula sak menika kathah. Mula ana tetembungan taruna ngungkul ana bapa. Menika tumrap kula kathah. Menika rak pamulangan sanesipun saka lima. Nek saka lima ku murid kudu kalah karo guru. Ha gunane apa guru kok kalah karo murid? Antene dora sinau nggih tepate nggih. Nggih. Bapa ngungkul ana taruna. Nek nggen kula kula wali. Oh, ngaten. Kedahipun ngaten. Menawi murid menika nuwun sewu, ngelmunipun bener ning nuwun sewu lho, Ngger. Nggih, pripun? Nek perkara keringkiane murid guru menika mesti nyandaki. Arepa murid menika pinter, arepa murid menika ngungkuli karo gurune. Ning guru mesti ngerti keringkiane murid. Bocah iki pinter kaya apa? Nek tak nehi ilmu kaya ngene mesti ora iso. Lah, menika ingkang dipun ginakaken menika. Tegesipun ngaten, Pandhawa menika pinter, ning kula nggadahi lan kula menika nyimpen dhateng keringkianipun para Pandhawa. Lho, menika lho. Pancen yo pinter tenan Kakang Duna. Lho, teneh ora dadi guru. Nggih. Nggih, nggih. Niku bener, arepa ngelmune luwih dhuwur ning guru mesti nyekel keringkiane murid. Lho, contonipun ngeten lho. Menawi muridipun menika pinter babakan nuwun sewu, ngelmu tetukulan. Nggih. Ning murid menika mboten karuan iso ngerti ngelmu babakan itung-itungan. Lah, tegesipun menika kula ngertos keringkian murid. Upaminipun Werkudara menika pinter babakan ngelmu kasampurnan. Ning Werkudara ora ngerti ngelmu babakan kawruh panunggal dereng ngertos. Mula sing kula gunakake keringkiane ya sing kula gunakake maju ning babaratan ya goleki keringkiane mungsu-mungsu menika kala wau. Lho, niku cacat Bodono. Wonten dawuh. Pemanggi panjenengan radi ndadosaken tentrem. Manah kula. Matur nuwun, Ger. Matur nuwun. Nuwun sewu, Yai. Menawi cara kula babagan pengenjaripun para sepuh menika nuwun sewu. Wonten tetembungan golek pendhok supaya ketok. Golek pendhok supaya ketok kados pundi? Lha iki. Namung ngaturaken atur ingkang saknyatanipun mboten wonten ginanipun. Tegesipun pengenjaripun para sepuh menika namung ngenaki dhateng penggaling nalindra. Ngenaki dhateng penggaling nalindra kanthi tembung-tembung sing kaya wara, tembung-tembung sing ora ana gunane, sing baku penggaling ratu lega penggaling paduka Yai Prabu menika remen. Menika kula nuwun sewu, ciri gatheke kawula Ngastina menika ngaten menika. Nayaka Ngastina menika ngaten menika. Wiwit disumpah dadi nayaka, senengane wis sapos-sapos, senengane mung gawe seneng atine ratune, ning jane sing dikandhakake menika ora padha karo kasunyatan. Menika ngaten menika. Nuwun sewu, panjenengan kok ngendika kok ngenani atine kanca ta? Mbok ampun ngendika kaya ngaten. Wong kula menika matur menapa wontenipun. Saniki kula tak takon. Nek pancen Kurawa menika iso menang karo para Pandhawa, kula tak takon karo sampeyan dek kapan Kurawa menang karo Pandhawa? Mongko wis bola-bali, pendak-pendak ana wektu, pendak-pendak ana kaludangan, Kurawa ketemu karo Pandhawa, mesti padha gejegan, padha bentak sirah. Ning kula durung tau krungu kabare Kurawa menang karo Pandhawa. Niku rak dereng Bratayuda. Mengke nek pun Bratayuda Kurawa ngempakaken ngelmu jaya kawijayan mereka langkung mat, langkung teliti. Kula nuwun sewu lho, Nggih. Menika rak dereng Bratayuda, menika ngrembug Bratayuda. Nuwun sewu. Sajake kok ora ana kelakone, wong duwe ngelmu kok ora gelem ngempakake menika dereng wonten kelakempanipun. Malah kala mangsa ana wong sing akeh sing padha kedanan ngelmu nganti menyang endi-endi dinempakake, menyang endi-endi dirapal, dipamerake karo kanca-kancane menika pirang-pirang. Dadi nek ana wong duwe ngelmu kok ora gelem gunakake niku, kula kinten mboten nonton kelampanipun. Napa pancen ngelmune sing bosok ora ana gunane? Mangkir yen menika nyinggung perasaan kula. Kula nuwun ing dados gurunipun Kurawa menika kula. Menawi panjenengan lajeng ngendikaken nek ngelmune bosok, tegesipun panjenengan menika ngina dhateng ingkang peparing ngelmu. Upama kula ngina, sampeyan lajeng napa? Ha nggih mboten napa-napa wong genah ketok.
namung genaken tok. Kula nuwun sewu lho, ngelmu kula menika sae. Namung kula nuwun sewu, ingkang boten sae menika ingkang ngecakaken, mbok menawa wonten kalimat-kalimat ingkang ketrikel, tuwin keliwatan. Niat ingsun dadi niat ngising ngene lho saged. Saking kesusune menika ya saged. Dadi ya ngelmu menika gumantung karo mantrane. Sampun, sampun. Sawur ngantos sambil kecegan. Samangke kula namung kepengin sanget supados para sepuh menika sami bantu dhateng bot repotipun manah kula. Para sepuh menika sami bantu dhateng kuwatos sing manah kula. Mugi kepareng ngagengaken dhateng manah kula. Mergi mboten dangu malih broto yuda menika badhe kelampah. Kula suwun supados sami madhep mantep anggenipun junjung dhateng kanalindran kula. Sarto kinarya cagak tua ing kanalindranipun ingkang putra pun Duryudana Pamandari Sengkuni Ko Prabu Baladewa miwah Bapa Durna kula suwun kanthi sanget kula aturi madhep mantep kinarya cagak tua nalindranipun ing Ngastina Prabu Duryudana sampun ngantos rubuh dening para Pandhawa sidhem jroning pasewakan Wadukung tanpa sabawa Ong Kaprapan tining sang nalindra tama Mango-mango mango nengi lirwu sing duka cipta Berputi mandono raras ing hong hong tintrim madaning pasewakan negari Ngastina nalika semanten samya regejegan rebut ngarsa rebut unggul nginyong rembak perkawis Bratayuda jaya binangun dadak sakole mangke kawis tinggal katingal mendung peteng Amayungi pura nyogong negari Ngastina Dewi calponang mendung Kumedak Onyang madya padha nenggih Jawata ing sidhik pangudal-udali wang pikula Narada merpeki nganing Nata Ngastina Prabu Duryudana Dadosaken kagiyat Nata Ngastina Prabu Duryudana wau Thank you.
Kinong wati jagat kinari among mbak lume mbak pombak ing samudra hae ana hae ana bali lumut ambrang ka Awito denceng dencengan om Tamanario wonten dawu mboten pinten babar pisan dene dinten sak mangki wonten jawata ingkang mandhap wonten ing negari Ngastina paman Nah batu kau ngertos menikur jawoto Bapak si ibun sinten Aduh ngir Nyiwun pangapunten menikah iwang bikulu narodo Ingin parang tedak punten ning negari Ngastina Ah berkencang waru doyong pak pak pong buk bolong kali jodhe sama singgawe Duryudana Lah kok kebangetan timen kita kuwi karo dewa kok ora apa lagi piye to ngir Ngetoke nek kita kuwi sewijining titah ing ora nate manembah. Nyuwun mapunten kulun, mboten kok mboten napal namung kula kesupen. Hae, sapa ora apal karo pelali iki padha wae. Kula ngaturaken bukti kula kunjuk. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun pengestu ulun taman nono ya kulup. Kula pundi nggo jimat dayan ana ing kasantosan. Kulun bekti kula kunjuk. Ah, sengkene ya ulun tampa. Pengestu ulun taman nono. Kula pundi nggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan. Kulun sembah bekti kula kunjuk. Bala dewa ulun tampa karya bombong tias ulun lan liwat pengestu ulun taman nono ya kulup. Kula pundi nggo jimat dayan ana ing kasantosan. Oh, kula ngaturaken bekti kula kunjuk, Pukulun. Ya, Begawan Durna ulun tampa, pengestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanane ing kasantosan. Mugi kasekecakna anggen jengan dika lenggah, Pukulun. Wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing negara Ngastina. Pukulun. Wonten wigatos menapa panjenengan rawuh wonten negari Ngastina? Menapa badhe paring dawuh bilih Bratayuda cabar ing damel? Kusik. Aja nganti kita banjur paring dawuh ingkang kaya mangkono maca kelawan batin ulun sayekti apa kita ngendikake mau luput liripun kados pundi prapta ulun ana negara Ngastina iki malah dadi kosok balen Duryudana matedhakake kelawan dawuh iki wang pikulun Jatimurti yen to iki wis kaya nyaketi perang gedhe ing winastan Bratayuda Jaya Binangun ya kuwi perang nyantosi ning Pandhawa lan Kurawa Ing padha rebut negara Ngastina. Pandhawa njaluk bali ning Ngastina, kita ingkang ngukui negara Ngastina mula wis ora bakal bisa diselaki meneh. Yen to Bratayuda bakal kelakon mula aja nganti kita kaget besok apa Bratayuda bakal tumeka nanging ning wigati wit dina iki kita kudu tata-tata. Tegese tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Aja nganti kita mengko bingung merga dewa tumuli netepake dina Bratayuda Jaya Binangun. Mboten pukulun ya. Wis aja kita duwe rasa was lan sumelang. Aja kita duwe rasa miris. Nanging lakonana kodrating Jawata iki kanthi tuwaju kanthi cara mengkono apa ingkang kita lakoni mau sayekti netepi marang kewajiban Alindra Ngastina ingkang kudu napaki Bratayuda Jaya Binangun. Matur sembah nuwun. Dene paduka pulun sampun paring keterangan babakan Bratayuda menika mangke badhe saya anyaketi titiwah yaning mangsa kalanipun ya pancen kaya mengkono lajeng ingkang salajengipun paduka paring dawuh menapa sayektine mbok ya ana ya mung kuwi ulun dak rawuh ana ing negara Ngastina mung matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Manikmaya supaya jeneng kita samapta ing gati sawigaing diri sabab mengko bakal ana tandha-tandha Bratayuda bakal kawiwitan ya kuwi para Pandhawa utusan duta pengawakaning para Pandhawa ingkang rambah kaping telu
ingkang rambah kaping telu, malah kita kudu prayitno. Etungen. Mengko yen ana duta saka negara Ngastina sepisan kaping pindho, lah ingkang kaping telu mau wis katondo wiwitan Bratayuda Jaya Binangun ora bakal bisa diberat maneh, Ger. Kula kurupati. Sring Ngastina Maha Prabu Duryudana alon ngandi kodo hari neng sun warku toro matur sembah nuwun tanpa pepindhan tumuntun kula jumadung dawuh ingkang salajengipun wis ulun cuming ngatedhake kang kaya mengkono kuwi mula ya kulup sortiti ngati-ati duga-duga digawa sing prayitna nggon kita ngitung dutaning para Pandhawa ingkang rambah kaping telu. Wandene ana duta Pandhawa ingkang kaping telu dadi titikan yen to kuwi kawiwitan Bratayuda Jaya Binangun padha kepenakno nggene padha bawa rasa Andrawina jroning dhateng negara Ngastina. Ulun kondur makayang Anjong Ger, muga-muga apa kang dadi dawuh ulun iki dadi mbok bundule nang penggalih kita aja nganti kita kleru nggone ngitung tumampahing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mriki wis taken dawuh ulun. Pandhawa Pandhawa mbok gumulung mangung sireng soto Kurawa kambaung kesru kadite merut layut sagung proratu pun boten wonten crana malih pun boten wonten cara sing kudu dilakoni tan wurunga Pandhawa lan Kurawa badhe majeng wonten ing babaratan Bratayuda. Iwang Bukula Narada sampun paring dawuh menawi wonten tandha-tandha duta pengawaning Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Ingkang pungkasan inggih menika katandha wiwiting Bratayuda Jaya Binangun. Dewa kok ora ngerti rasaning manungsa. Dewa ora iso batin karo atine Duryudana rawuh ning jagat menggegasah karo pikire Duryudana. Ngertia kaya ngono gunane apa dewa dadak ketayalan tekan jagat ming arep menehi kabar Bratayuda ora bakal bisa diselaki. Bratayuda kudu kelakon. Pawan wonten dawuh nggir. Pripun? Pripun kahanan kaya ngenten iki kula kudu pripun? Kula aturi paring dawuh. Aduh nyawa-nyawa jimat kula kedah kados pundi. Nyatanipun sampun dipun tetepaken dening para Jawata malah sampun paring dawuh badhe wonten tandha-tandha dumados sing perang ageng Bratayuda. Boten kados pundi? Nuwun sewu nggih, saenipun inggih kedah dipun lampahi kok nggih. Badhe menapa malih badhe kados pundi malih jernyatanipun dewanipun sampun dumugi wonten ing jagat. Sampun paring dawuh bilih Bratayuda badhe kawiwitan katandha wonten duta tigang perkawis. Menawi cara kula sampun ngantos dipun getuni, kedah dipun lampahi. Nemi padha ngucap dilakoni wae isa. Ning kula niki sing duwe sedulur 100 cacahe. Kurawa niku sanak kadang kula dhewe niku getih kula. Nek kanthi padha tekaning pati ana ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sapa sing kelangan? Kula sing kelangan, kula sing rumoso kelangan sedulur, kelangan derajat lan kelangan pangkat. Lah ben padha iso muni dilakoni, dilakoni bayi wingi sore iso ngucap. Kula njaluk iku pertikel, ora njaluk sampeyan kudu mung mili kaya ilining banyu. Nuwun sewu. Menawi saking pandhuginipun ingkang bapa ing kepatihan sakmenika ngaten kemawon nggih. Gunane apa ngenteni duta pengawakaning Pandhawa ingkang kaping 3 sak menika dipun gege mangsane digelak wancine digege mangsane digelak wancine pripun
sampeyan aja waton bisa ngucap ning niki kahanan sing wigati nek ana para sepuh sing waton iso ngucap kula ora kepengin adu arep karo wong tuwa sing ming kakean bacot ora ana nyatane nggih menawi cara kula digege mangsane digelak mancine menika sadurunge Bratayuda kelakon kulolan panjenengan disiki laku aja nganti Pandhawa tata-tata. Nek Pandhawa ora tata-tata digecak perang setya kaya ngapa mesti bakal ora bakal bisa nambak lakuning para sata Kurawa ngger jagat Dewa Bathara Wawan. Sing kula karep kuwi duwe iku duwe partikel duwe penemu kaya ngoten niku sing kula karep kuwi ora mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul mangan suguhan ning ora di penemu babar blas ming paitan klambi batik racak-racak itu kaya ngono kuwi kula kepengin sing duwe penemu kula kepengin padha ngulir budi ngasah kadewasan. Kulo cocok, kulo matuk. Nek dinten iki disi perang wonten negara Ngamarta, disi perang Tengrendra Prasta. Mumpung serayaning Pandhawa dereng sami dugi, mumpung Pandhawa durung duwe kanca, wong limo digecak wong satus mesti bakal tekaning pati. Menika ingkang kula kajengaken Yayi. Kula nyuwun pamuten. Menawi caranipun mekaten kula nuwun sewu, panjenengan badhe dipun cacat dening jagat. Panjenengan dadipun poyok dening para kawula. Kula ora usah gagas perkara dicacat karo jagat. Dipoyok dening para kawula. Sing baku kula menika golek kemenangan perkara carane piye menika manut kalian kula. Lah menawi caranipun kados mekaten menika tegesipun paduka semono singar dhateng jiwaning kasatriyan, ora ngrembug jiwa kasatriyan. Kula ora ngrembug perkara kula menika satriya napa boten. Wong niku sing digoleki menang. Perkara carane piye? Kudu menang. Duryudana kudu menang. Nek perlu digecak perang negara Indraprasta dina iki uga. Wah, menawi ngaten kula nuwun sewu, kula mboten tumut-tumut. Kula nuwun sewu menawi caranipun maten kula mboten melu-melu. Sampun ngantos kula menika dipun senggu wong tuwa ora elek-elek karo kadang taruna, teko duwe pakarti ngados mekaten kula mboten tumut, Gawrawu. Wonten dawuh. Nek pancen sampeyan ora gelem melu, nek pancen sampeyan ora gelem melu-melu perkara niki. Sampeyan ora gelem nderekake apa sing dadi karepane Duryudana. Kula mboten lawa-lawa. Kula mboten badhe anjiat, kula mboten badhe meksa. Ning saniki kula aturi menggalih piyambak, gunane napa sampeyan lungguh teng mriki? Gunane napa sampeyan jagong teng mriki? Nek sampeyan ora ngrajongi pakartine Duryudana. Upama sampeyan kula anggap sampeyan iku lair ndedheple ing Ngastina ning batin sampeyan ngemuli Pandhawa napa mboten lara ati sampeyan mumpung durung ana ucap sing metu saka tutuke Duryudana sing ngelokke Ratu Mandura sampeyan mang metung aja nganti kewirangan teng mriki apike pripun apike kula tak bali teng Mandura. Duro. Wonten dawuh, Ger. Sampeyan pini sepuh. Nggih, nggih. Kira-kira kon ana kula ndek penemu ngepuk perang teng negara Indraprasta cocok napa mboten? Cocok ora, Kakang? Cocok. Niki lahir batin lho. Lahir batin dhe, batin sampeyan kampun bebeda kula to. Niku wau ajeng kula aturke ning kedisian sampeyan. Oh, ngoten. Nggih. Kula duwe ego penemu tinimbangane kedisian luwung disiki nek cara kula ngoten. Oh, nggih. Nek ngoten sampeyan saguh dadi senopati. Lah nek perkara niku mengke riyen. Saguh mboten. Nek ora saguh tegese sampeyan niku ora mbilani karo anak-anak sampeyan Kurawa. Nek ora saguh sampeyan padha karo ngembruke negara Ngastina. Saguh napa mboten? Mungsuhe ming para Pandhawa 5 lho. Pandhawa niku jare murid sampeyan. Pandhawa luwih pinter tinimbang kula. Ning sampeyan ngerti keringkianing Pandhawa kaya rembug sampeyan ngarep. Oh iya ya. Nggih. Saguh. Saguh. Madeg Senopati. Madeg Senopati Teter. Nggih. Pun boten nonten. Non, pun boten nonten.
sampean beli sembien seneng sobo mereka. Wah, hobi. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Nek ngoten diketapake para pusaka Kurawa. Anak-anak kula mangkat kabeh dipati. Kula piyambak ngajeng ngepok perang negara Ngamarta. Pandhawa jeng kula pateni kabeh. Nggih, ning nika mboten mung kandhung wonten ing pangucap luka babar dadi pakarti. Lho, mesti ning ngono. Pendhita menika mboten kenging mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong mencle. Sentre. Sentre. Nggih. Ora kena blendra-blendre. Nggih. Diestoke. Kula estoke, kula estoke. Pangaryo, wonten timbalan. Budal kula padha sibuk. Kadang kula soto Kurawa ken ngrampit gegaman. Kecak perang negara Ngastina. Nek nengestaken dawuh ini pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik bodhono. Wonten dawuh, Ger. Kula tri ngawat-awati lampahing para soto Kurawa. Nek perlu sampeyan kula dapuk minangka dadi senopati. Oh, inggih nengestaken dawuh. Mangke kula ngaturaken jangganipun Pandhawa gangsal. Aja sok janji ta. Senengane kok ngaturke sirahe Pandhawa 5 kelakon we urung. Aja sok janji. Ketoke bengi niki Pandhawa mati depane. Oh. Ketoke. Nggih. Mula aja sok janji sik. Nggih, nggih pun. Kok sampean iso kaya ngono mergane napa? Mergane pun bola-bali kula mangan walang bengi niki depane. Kleban klebon. Kaya jenenge we neng sawah kok ya. Oh ya wis ora dadi ngambang nganti dalang kok sangune kok baigon. Neng ya mbok isemprotke sampeyan. Seneng nek sampeyan mendhek kula mendem. Nggih mboten. Ngestake dapat duka anak Prabu Duryudana paring nyuwun pamit madhal pasilan. Surtayu. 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 Kadangipun kakang Dimas Surtayu. Mbok coba jawilen wong ora tau melu sowan kok sowan. Sur nuwun wonten dawuh. Wah, kaget kula. Ah, oh, panjen bocah ora. Prandhek pun oleh dandan ora kaya-kaya wae. Ming ngarep turu. Kekeselan nek mung dadi Den Mas Brata apa piye? Mboten merban. Angko dadi ngono kok njur keturon. Nggih. Surtayu wonten timbalan. Budhal nang padha sibuk ingsun kundur ngedhatun. Nonton paramatal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanudra kundur ngedhatun jeruk saking dampar kendara nampit gambaran gading. Kadhiraken sangganing pohomban jadi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sami ngambil upacarane ing prabon. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata. Kanthi lan saking mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau.
ora pati nduga ngono. Wis bola-bali Baladewa tinimbalan Swana Nagara Ngastina. Monggo budhalku saka negara Mandura, pengajabku supaya aku kuwi mesti entuk kabar ingkang becik, ingkang apik. Nanging mesti pendak-pendak Baladewa Prapta nang negara Ngastina mung dijak sarta dikanthi supaya mikir piye carane mateni para Pandhawa. Lah kok dadi ora owah-owah pambegane Yai Prabu Duryudana. Ingkang tansah duwe rasa gedhing keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, ladalah ya. Aja nganti kedadian nggih mangsa gelak wanci Bratayuda. Apa ingkang bak dadi pakarti ning para sata kula bakal tak aturake marang kadang-kadangku para Pandhawa. Carian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni maya wis anggeni maya Wisnu Pratinta wis anggeni maya Wisnu Pratinta Gandeng wis pamit Kanjeng karo Kanjeng Eyang Ananta Boga lan Kanjeng Ibu Naga Gini nggonku bakal metu ning dedharatan ing wigati bakal ngabekti karo pundhenku para Pandhawa. Mongko nyatane kabar sing tak tampa yen to Bratayuda wis nyaketi, Bratayuda wis mungkari ngenteni wahyaning mangsa kala. Ora lega rasane atine antara jane ora ngabekti karo wong tuwa sarana aku ngorbanake lawan awakku. Kanggo kamenanganing para Pandhawa. Syukur bagi para Pandhawa bisa nampa marang Antarja kadhapuk dadi senopati. Dadi sarana nggonku bakal njunjung marang derajati wong tuaku para Pandhawa kabeh. Nuwun sewu Prabu. Kanjeng Rama Jodipati, Kanjeng Paman Madukara kula ingkang putra pun Antarja ingkang sowan ngabiyantur kersa Waduka Kanjeng Paman. Yeah.
samara pamoring sukmo sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Om lho iki kaya Kakang Antarja. Ya Dimas, lha iki malah adikku lanang Wisanggeni karo Antasena. Iya Kang. Oh Kang, aku bareng karo Wisanggeni. Si Adiarti ndak menyang endi ae? Ngerti yo. Satemene aku wis arembuk karo Kakang Antasena. Gandeng aku karo Kakang Antasena iki suwijining putra Pandhawa. Ingkang beda karo putra-putra liyane. Tegese beda piye? Kakang Antarja prisa dhewe. Aku kuwi ora iso ndodhok, aku ora iso tata krama, aku ora ngerti unggah-ungguh. Mongko dina samengko wis mebar warata. Wis mebar yen to Bratayuda wis nyaketi. Iya, pancen kepara nyata. Lah, aku karo Kakang Antasena kuwi duwe penemu. Yen ora ngabekti karo Pundhen Pandhawa srana nyramakake uripe awake dhewe kanggo kamenanganing para Pandhawa, sesuk kapan meneh awake dhewe bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, ya wong tuane awake dhewe para Pandhawa kan. Mula aku arep sanggone iki janjane arep sowan negara Ngamarta. Arep matur karo Pundhen Pandhawa. Nek entuk awara Wisanggeni arep madeg Senopati sesuk mangsane Bratayuda. Upama ta ora, aku arep nyadong timbalaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Kewajiban karo Wisanggeni kuwi entuk kewajiban apa? Ngono lho Kang. Dimas, kowe tak kandhani. Yen terus jatine Antarja ya kaya mengguno budal saka ing jangkar bumi. Pamit karo Kanjeng Eyang Ananta bukulan Kanjeng Ibu Nagagini. Niatipun Kakang uga bakal sowan marang negara Ngamarta. Ingkang wigati mung bakal nyadong dawuh timbalaning para Pandhawa. Kewajibaning Antarja iki sesuk apa lan aku diwenehi pakaryan apa marang para Pandhawa yen terus dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun. Wala dalah. Yen ngono padha bareng sak lakune awake dhewe Kang wis aja nganti katon meneh yo. Padha bareng-bareng mlaku budhal marang negara Ngamarta. Ya Kang yo, bareng karo aku wae karo Wisanggeni. Aja nganti pisah wong niat yo padha. Ayo Dimas tak tutke yayi kadhangku Wisanggeni Antasena. Tinututi lamun katututan lamun masa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ong ong runanggono magawiyo gelar kira wang bang ong ora panglik iki Antarja Kanjengwo Surtayu ingkang merpeki dateng lampahipun ingkang putra pun Antarja. Lampahipun para sata Kurawa dampyak-dampyak. Sajaipun anggem wigatos. Wo, menawi dipun marengaken kula badhe nyumriksa. Kanjengwo badhe tedhak dateng pundi lan wigatosipun menapa? Antarja, wonten timbalan. Bingung penggaling Kanjengwo kok Prabu Duryudana ngelingi babakan Bratayuda. Mula aja nganti gawe
ora kepenake penggaling Kanjeng Koko Prabu dina samengko pasewa negara Ngastina. Wis netepake yen to Kurawa kadhawan nanggepuk perang negara Ngamarta. Ora usah dadak ngenteni sasmitaning dewa besok kapan Bratayuda bakal diwiti, dina iki dikenceng. Yen pancen Kurawa sing tekaning pati, Pandhawa ngukuh kemenangan, nang yen Pandhawa tekaning pati, Kurawa ingkang ngukuh kemenangan, Nger Antarja. Jaja montap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngonter andir om yen pancen kaya ngono ku pasang yugya katuju ngene Kanjeng Siwa Surtayu lho lha kok dadi kowe malah terus jumen ngadeg nang ngarepe Surtayu malang kadak ucapmu tanpa tata krama Kontur Josowan marang negara Ngamarta wigatine mung kepengin nyuwun kadhapuk dadi Sinopati mangrurah satru murka para Sata Kurawa. Mula gandeng saiki Kurawa wis bloko karo Antarja bakal ngecak perang negara Ngamarta nggih mangsa nglak wanci Bratayuda. Aku ingkang bakal dapuk awakku dhewe dadi Sinopati ning wong Ngamarta. Ayo. Patenono Sinopati Ngamarta Raden Antarja. Ora keduga mateni Sinopati Ngamarta Raden Antarja aja kakon dutak babati gamanmu kowe karo Sata Kurawa. Walah dalah. Ngempe loro nggih Pati Sumuk nyawamu idam terbelo parat. Antarja, ana baran kowe bayi wingi sore. Kepengin tinjung akhirat nyawamu marot jajal loro. Awakmu Surtayu maju jangkah untake nyawamu marang kayawaning Bathara Yama. Siwa Surtayu. Run!
Eh, mundur. Antaséna, Slotomo dasar Pranyata. Ora minggat tebak dadawane marganing patimu candhak cacahke Kalanjana. Wah, cangkemmu. Ayo, mati. Pecah dadamu. Tak kira apa Antar Cina? Pak di Durmo Gati jalan yang maju Antar Jo. Aku barang Yono Lombongan. Ayo kencang Blata Yudha Gege Mongso Gelak Wanci ngalahke Antar Cina Antar Jo iso ketemu karo para Pandhawa. Ora iso ngalahke Antar Jo karo Antar Cina. Ana wong tuwa tak jantur ndase. Waduh ngeli apa? Ngeli ngeli apa? Ngeli ngedeni lho ngeri ngeli sing dadi nyatane Pak De matek dening aku dibano hoi modal hop modal pecah dadamu semplok jajan kejepe ora penyakit. Ayo nggawa wadya bolo. Oh anu wis nggawa pusaka. Ah nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? Ah modal modal wis dian lapopo. Glaji ndasmu dibano. Modal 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 iki. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa dadi no. Nek nganti ora tok wales. Wilang bebalang tenang. Ayo gage, warisen aku. Woi. Jopo mantra mantram sakti dimpake sur iki wis arep ngancik Brata Yudha mongko anak Prabu Duryudana wis dawuh kon gigi mongso gelak wanci perang Brata Yudha lagi tadi ning ketemu Antarja Antarsena wae kok do geger iki coba petungan liar menang piye liar iso unggul piye mungsuh Pandhawa nek mungsuh anak-anak ewe padha kocar kacir ora karo-karuan. Man, ngono apa? Nuwun sewu. Kulo nek matur akeh-akeh sampean mesti maido. Saniki ngeten mawon. Sampean kulo tak nyawang jajal mungsu Antarja Antarsena niku wonge ampuh napa mboten. Sampean ngerti, kulo kali karo Parma niku pengareping prajurit. Niku mawon ora menang karo Antarja Antarsena. Pun saniki mboten sah maju ngenceng Bratayuda nggege mangsa gelak wanci. Nyepetke Brata Yudha mboten sah. Ning saniki apike Kurawa dikrumpukke nekake kiai do ngaku dosa man sadurunge tekaning pati. Iki omong apa ta kowe iki? Kok malah kon do ngaku dosa do nyun ngapura sebab kula kinten bincang Brata Yudha Kurawa mesti mudhar kabeh.
nyatane mungsu anak-anak Pandhawa do kalah. Kok aja mungsu Pandhawa. Pandhawa ming 5 arep ming 5 kowe. 5 niku nek kekuatane dadi siji tapi mungsu wong 100 mungsu wong 1000 iso menang wong 5. Atuh utawa sampean mang jajal maju nika. Senane ming maido. Sawake loro dipaido. Rasane teng ati kaya diris-iris. Karto marmo kula kalah aja napa sampean. Ya wis nek kalah mule juga paitan. Satama nggih Mas. Bapakmu pendhita ampuh kok kowe kalah karo Antasena. Apa bener bapakku ampuh terus kowe melu ampuh niku? Mboten dereng karuan. Wonten sing bapakne lurah, anake ora dadi lurah ya ana. Ana sing bapakne menteri, anake ora dadi menteri ya ana. Terus bapak kula pendhita ampuh terus kowe melu ampuh dereng kantenan. Kudu dipadhakke, Mas. Wong urip niku dhewe-dhewe, gedhe pancen gedhe. Padha karo wong tuane, ning nasibe dhewe-dhewe. Nyatane kula kalah kok sampeyan aja ngomong werna-werna. Muni yo antel cangkemmu. Lha iki ora ngomong apa-apa wis arek ngantil ta. Ora ulun sampeyan aja maido nggih ta. Ceking mriko niku wis ulet. Do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampeyan saniki aja maido dulmo gati. Mungsuhmu Antasena kula kalah aja kowe. Iya Gusti tak takoni. Kok iso kalah? Antasena iki sak anakmu kowe iki Pak Dene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durung ganti kalah nek cara aku izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin apa? Pelang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adi budidaya menang ya lah ijo. Pun, sak iki ngaten mawon. Kulawa kon mulai bener kendikane Kang Mas Sultayu. Kulawa kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki mung sesuk durung dak terjadi belang bloto Jaya Binangun. Nek belang bloto Jaya Binangun, kulawa mati niku mestine sesuk iso do munggah jual kula nyemplung neraka. Ewa dene nyemplung neraka, sampean tok mawon. Ampun njak kulawa, sampean dadi intip neraka wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing durung maju? Biasane iki bengoke bantrok iki mung makni. Jin. Maju ora? Kulawan. Heeh. Rene sik. Ndak nek arep omong iki disarehke. Rasa kesusu jane kowe iki mbiyen ki lahir ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh, sabar. Ngora ora kami sosolon. Wong cilik kami sosolon iki nek kesusu-susu kami sosolon, nek alun ki ora tau alun-alun ora tau kami sosolon. Coba alun-alun. Mung suwe sapa man? Nah, gene iso lancar. Saged. Nah, ora usah kesusu. Boten. Ngono kira kepenak to jak omongan wong iki nek jak omongan kesusu iki aku dadaku melu mengkap-mengkap. Nggih, Mas. Maju apa ora? Maju pantang mundur. Wong suwe sinten, Mas? Antasena. Nun. Mandel ora. Ming kaget ora kami sosolen to. Arep aku muni Antasena kuwi tetep tenang. Tenang alon tenang ngusuhi Antasena Antarjo wong loro. Ha ngono kira penak to wis saiki maju arek ketemu karo Antarjo apa arek ketemu karo Antasena ora arep ketemu sapa-sapa lho lah sido maju ora sido nek sido arek ketemu Antarjo apa Antasena COD. COD ki apa? Ketemu berdua. Majuwa kena. Antasena. Petukna. Terus diantemi bondo tangane kerincung sikile. Alus, alus. Rasa kesusu. Sendiko ngestakaken dawuh. Mangkat. Inggih paman. Sana budal.
rasa senanangan alus wae nggih nggondak kami sosolen nggih man lah ngono rak penak dirasake to wong mesti gendandapan kowe iki le terpengaruh le gendandapan kuwi nek jan alus iki jane kowe iki ya apik nek kowe gendandapan mesti omonganmu kami sosolen. Pak Di. Wis mari poli kami sosolen. Wis Antasena. Rene arep ngopo? Arep umbah-umbah. Cit. Non. Gelut kok umbah-umbah. Lelemes ki neng kono mau neng kene wis kudu. Kudu duwe semangat sing berapi-api mungsuh Antasena. Susu Ramrata Jaya Merata imbang-imbang padha-padha citraksi ki ngono kuwi aja sok duwai ciri kase bener Antasena piye kenceng kenceng Brata Yuda timbang ngenteni dadada wing ditiwon saiki memang kari dalan loro. Dalan loro piye? Iwa apa nengen? Loh. Dalan loro kok sing mati Kurawa apa Pandhawa? Nek sing mati Kurawa, Pandhawa ngukup negara Hastina. Nek sing mati Pandhawa, Kurawa ngukup negara Hastina. Ngono wae. Terus kowe mrene ngelabrak Antarja Antasena sing mepalangi lala. Lakine anu lakune para sesosata Kurawa. Wani apa karo aku sing tak wedeni apamu? Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Wah, kelakon tinjo Biraloka. Tinjo Biraloka mama mati jeneng aku ya. Alon-alon ya Pak Dik. Kecan. Kok dibalik ini? Dan mama alon bae alon bae alon sare loro kok kon sare kula wis iso sae pan tetekan rika kula isih alus Antasena tak tantang Antasena wani ora karo Antasena getak arep perang kok klemak sing biasa wae Pakde jebret kulo terus malik kaya ngeten iki. Terus dadi perang. Antasena tak jotos dodone niku. Dudut. Apa ta? Dudut dodone Antasena atus banan. Oh. Monggo biasane kulo nabok dodone niku cempuk. Ni. Apa? Niki mesti atos. Oh, lah iya terus. Wah, saben kula antem kula ngletak saben kula antem kula ngletak. Aduh.
ujuk Antasena nendang rai kula tembel ngoten niku kula nganti keder awak kula gedhafikan gobek-gobek rararararuan dititi-titi pindone man jebret oh cecet-cecet candha Antasena banting teng lemah brek terus diuncalke man tetekan nggone Parjo wah iya Parjo sese kenong oh kula gugah sisan dek oh iya keketiban wayang kok ora tangi terus lo gugah jojo tangi jo napa jo terus lagi co dan rana nah iya iya ora apa-apa terus kalah man ya kalah yo mundur kekekeke wuduh wah Antas ini banyak tidur ya. Wes dudit naik mlebu mlebu rametu meneh. Nonon. Naik mlebu mlebu rametu meneh. Sesamiane kowe dan nonon. Mlebu niku mangke pengen metu kok malah. Ora entuk metu meneh niku karepe piye ra? Wes jan ora. Ora karu-karuan tenan. Dul nuwun. Maju ora? Mboten. Lho edan. Kok terus terang pun mboten ajeng maju. Ndelok tatune Surtayu niku, wah, wedi kula. Ndelok tatune Kartomarma kula ya gila. Swatama tatune ya kaya ngoten kula ya gila. Kawula kula mboten tatu mawon. Wan pun tak mundur mawon. Mung suwe ming anak-anakmu anakne ora medeni. Lha nek wong tuwa ora tau menang karo Antasena, ora tau menang karo Antarjo, ora tau menang karo Gatun Gojo, ora tau menang karo Senjaki, ora tau menang karo Rendi. Atrimo mundur. Ben ambangane maju remuk. Ya ta. Kowe ora isin lho. Wah, mboten isin niku nggone teng pundi? Pun sekecake kula tak mundur. Lah iki kula oleh arep perang ning Ngamarta piye kok kula wis bubar war sarsaran ora karo-karuan. Ajeng perang ya kono, ora ya sak karemmu. Oh, wis nggagas Kurawa ning kokean planning. Oke ana acara ning rata iso kelakon. Kono paten yo gruduk tekan dalan mandeg. Ayo nyerang kono diblengket negarane ratune dibondo gruduk. Wis pesen konsumsi barang. Mandeg dalan ora kelakon. Niku wis bola-bali wonten niku wae. Rene golek dalan liyane mawon, Mas. Ya. Mas, iya kan? Cetho banget. Yen to Kurawa wis nerak pacak nerajang berbatang. Bakal gigi mongso nglak wanci Bratayuda. Liwat jron bumi men cepet lakune matur karo Pundin Pandhawa. Ayo Dimas, tak tutki yayi. Yo Kang, tak derekake.